Bismillahirrahmanirrahim. Tugi budi yang. Bismillahirrahmanirrahim. Fadudzakkira ihdahumal ukhra. Mongko ngilingno bitahfifi kelawan diwaca endeng wa tasydidi lan diwaca tasydid. Ihdahuma sapa salah sijine imro'atani aidzakiratu tegese wadon sing iling al ukhra ing wadon sing weneh. Wingi diterangno dadi nek wong wedok loro berarti papat nggih. Jadi kalau saksinya perempuan itu berarti butuh 4. Nek saksine kalih, nek saksine lanang berarti butuh kalih. An-nasiyatu kang lali. Wa jumlatul idzkari utawi jumlah idzkar mahallul illati iku panggonane illat. Napa kok 2:1? Mergane kersane mungkin nek loro niki mungkin sing siji sing iling ngilingno ning wenehe sing lali. Ailitu dzakira tegese drapun yen to ngilingno sapa ihdahuma indallat lamun lali sapa al ukhra. Kok umpamane sing siji lali niki mungkin diilingno sing sijine sing iling. Wadakhalat lan mlebu sapa Wadaholat lan mlebu apa illat ala dolali ing atase lali li annahu krana sak temene dolal sababu iku sebabe al idzkar. Jadi diingatno nalikane sing diilingno lali. Wa fi qiraatin lan ing dalem siji qiraah bikasrin kelawan kasrah bikasriin kelawan kasroin syartiyatan hale syartiyah wa raf'i tudzakiru lan rafa'i lafatu dzakiru istinafa jawabihi utawa istinafan krana istinaf. Gono sampean piye? Fa'yon alif ya ora blaiham. Qala al-musannifu rahimahullahu ta'ala wa raf'i tudzakiru lan rafa'i lafat tudzakiru istinafan mesti nggih istinafan krana dadi istinaf terus jawabuhu dadi jawabe in syartiyah wala ya'ba asyuhada'u idza matu lan aja moh asyuhada'u sapa pira-pira saksi idza matu ing dalem nalikane diundang sapa asyuhada. Wingi lak diterangno nalikane wonten akad piutang niki mungkin wonten sing bagian nulis terus wonten sing bagian nyekseni. Seksine nek lanang-lanang butuh loro, nek wedok-wedok butuh 4. Utawa nek campuran berarti lanang siji wedoke loro. Ketika saksi diundang untuk tahammuli syahadah, saksi ora oleh nolak. Wala ya'balan aja moh asyuhada usapa pira-pira saksi idza madu ing dalem nalikane diundang sapa asyuhada. Zaidatun utawi ma iku zaidah ila tahammuli syahadati marang nyangga penyaksian wa adaiha lan nekaake asyahadah. Dadi nalikane piyambake diaturi nyekseni piyambake mboten angsal nolak.
wala tas'amulan aja bosen sapa sira kabeh tamallu tegese aja bosen sapa sira kabeh min antak tubuhu saking yento nulis sapa sira kabeh ing mah aima tegese perkara syahidatum kang nyekseni sapa sira kabeh alaihi ing atase ma minal haqqi nyatane saking perkara sing hak likathrati wuqu'i dzalika krana akae tumibane mengkono-mengkono bosen. Dadi aja bosen nalikane dijaluki tulung nyekseni, nalikane dijaluki tulung nulis ing dalem akad piutang. Likathrati wuqu'i dzalika krana akae tumibane mengkono-mengkono bosen. Rata-rata nggih ora gelem mergane piyambake mboten entuk keuntungan sama sekali dari nulise lan dari nyeksenine. Rata-rata mboten purun. Purun nalikane piyambake dipun bayar. Purun nalikane piyambake angsal gajian, nalikane mboten angsal gajian piyambake mboten purun. Padahal kahanane nulis ing dalam akad utang piutang, kahanane penyaksian dalam akad piutang niki perintah saking Gusti Allah Subhanahu wa taala. Nalikane wis ngerti niku perintah saking Allah, kok umpamane kula panjenengan ingkang katatrapan perintah kala wau niku mestine nggih ndak usah mikir bayaran ing dalam donya. Wong iku perintahe Gusti Allah. Sahiron au kabiron, sahiron iku cilik kana ana apa masyahidum au kabiron utawa gede. Baik itu akad utang piutang yang melibatkan utang gede utawa napa utang kathah. Qalilan tegese sithik au kathiron utawa akeh. Ila ajalihi tumeka titi mangsane den. Ai wakti hululihi tegese wektu jatuh tempone den. Halun utawi kilah dawuh iku dadi hal minal ha'i saking hak fi taktubuhu ing dalem taktubuhu. Dzalikum utai mengkono-mengkono al-katsbu ail katsbu tegese utai mengkono-mengkono penulisan. Aksatu iku luweh adil, adalu tegese luweh adil indallahi ing dalem ngersane Allah. Jadi penulisan utang piutang niku langkung adil indallah. Langkung adil indallah. Maksudnya ngeten, maksudnya ketika ada utang piutang kok wis memenuhi masalah wonten sing nulis, wonten sing nyekseni niki mungkin langkung adil ing dalem ngersane Allah. Maksudnya peluang untuk gegeran nggih mboten wonten. Peluang untuk saling nopo ngapusi nggih mboten wonten. Mergane wis wonten saksine, wis wonten sing bagian nulis, sehingga pun jelas kabeh dari pihak sing utang ape nakal nggih mboten wantun, dari pihak sing utangi ape nakal nggih mboten wantun. Wa aqwamu lan luweh jejeg li syahadati marang syahadah, marang penyaksian. Jadi asyahadah penyaksian dibarengi kelawan al-kadzbu niki malah luweh mantep maneh. Ai a'wanu tegese luweh nulungi ala iqamatiha ing atase jumenengake asyahadah. Dadi wis ana sing nyekseni terus wis wonten napa tulisane nominal utangnya berapa, terus mungkin jatuh temponya sampai kapan. Jadi niki mungkin saestu sangat bantu teng asyahadah. Li annahu krana sak temene nulis utang, li annahu krana sak temene nulis utang yudzakiruha iku ngelingno apa nulis utang ha ing asyahadah. Wa adna lan luweh marekake aqrabu tegese luweh marekno ila alla tartabu marang yen to ora mamang sapa sira kabeh, marang yen to ora mamang sapa sira kabeh, tasyukku tegese mamang sapa sira kabeh fi qadril haqqi ing dalem kadare hak kadare utang wal ajali lan titi mongsone.
akhirnya mungkin nggih enak kabeh, mboten-mboten keraguan antarane sing utang kalian sing diutangi, mboten wonten keraguan ing dalem kadar utange pinten, mboten wonten keraguan ing dalem jatuh tempone kapan. Wong wis ditulis kabeh. Iki sing utang jenenge Zaid, iki sing utangi jenenge Umar, alamate wis jelas. Terus mungkin nominal hutangnya berapa ditulis sampun jelas. Terus mungkin temponya kapan ditulis sampun jelas. Illa antakuna kejaba yen ta ana aitako ategese tumiba tijaratun apa dagang. Illa antakuna kejaba yen ta tumiba, illa antakuna kejaba yen ta tumiba. Ngene sampean piye Kang? Illa antakuna tijaratan apa tijaratun? Tijaratun. Illa antakuna kejaba yen ta tumiba aitako ategese tumiba tijaratun apa dagang hadiratun kang hadir, hadiratun kang hadir. Wa fi qiraatin lan ing dalam siji qiraah bin nasbi kelawan nasab. Dadi fatakunu mongko utawi takunu utawi fatakuna mongko utawi takuna nakisatun iku nakisah. Dadi duwe amal ngrafa'ake isim nasabake khobar. Wasmuha utawi isime takunu dhamirat tijarati iku dhamire lafadz tijarah. Tudirunaha kang padha ngubengna sapa sira kabeh ha ing tijarah bainakum ing dalem antarane sira kabeh. Ai takbidunaha tegese nampa sapa sira kabeh ha ing tijarah wala ajalalan ora ana titi mangsa iku maujud fiha ing dalam tijarah. Nah iku yo falaisa mongko ora ana alaikum iku tetep ing atase sira kabeh junahun apa dosa fi alla taktubuha ing dalem yen ta ora nulis sapa sira kabeh ha ing ikilah napa tijarah. Wal muradu utawi kang den karepake pihak kelawan tijarah al muttajaru iku perkara sing didagangno apa fihi ing dalem al. Wa asyitu lan becik nyeksekno sapa sira kabeh idza tabayatum ing dalem nalikane adol tinuku sapa sira kabeh alaihi ing atase tabayuk. Fa innahu mongko sak temene isyhad adfa'u iku luweh nolak lil ikhtilafi marang pasulayan. Wa hadza utawi iki wa malan perkara qablahu kang tetep ing dalam sedurunge hadza amru nadbin iku perintah sunat. Wala yudharra lan aja mlarati katibun sapa wong kang nulis wala syahidun lan ora wong kang nyekseni. Dari pihak sing nulis aja sampai melarati ning wong sing anduweni hak. Dari pihak sing nyekseni nggih ngoten. Sahibal haqi, dadi piyambake kudu betul-betul jujur nalikane nulis utang piutang. Piyambake kudu betul-betul sportif nalikane dados saksi ing dalam akad utang piutang. Sahibal haqi ing wong kang anduweni utang. Wa man lan wong alaihi ai huwa alaihi kang utawi hak alaihi ku tetep ing atase man. Jadi aja melarati ning wong sing utangi lan aja melarati ning wong sing utang. Bitahrifin kelawan ngerubah nulis awim tinain utawa menolak minasyahadati sangking nyekseni awil kitabati utawa nulis. Aula yudirra huma utawa ora melarati huma ing ikilah katibun wa syahidun sahibul haqi sapa wong kang anduweni hak. Semono uga wong sing ngutangi ya aja melarati ning katib sing nulis lan ning sing nyekseni. Bitaklifihi ma kelawan merti-merti katib lan syahid ngerti-merti ma ing perkara layaliku kang ora patut apa ma fil kitabati ing dalem nulis wa syahadati lan nyekseni. Wa intaf alulan lamun agawe sapa sira kabeh ma ing perkara nuhitum kang dicegah sapa sira kabeh anhu sangking ma
fa innahu mongko sak temene fi'lu fusukun iku sifat fasek ai khurujun tegese metu anit taati saking taat lahikun sing ketemu bikum kelawan sira kabeh kaya ngono. Dadi nalikane nglakoni transaksi sing boten kontan niki mungkin mestine wonten sing nulis, wonten sing nyekseni. Nek dilanggar niki mungkin berarti fa innahu fusukun. Berarti perbuatan kalawu adalah sifat kefasikan, yakni keluar dari taat. Wong diperintah dikongkon nulis kok ora ditulis, diperintah dikongkon nyekseni kok ora nyekseni. Akhirnya mungkin akibat saking boten wonten sing nulis, akibat boten wonten sing nyekseni niki tambah luwih dawa maneh mungkin urusane. Mulane dikengken nulusi, dikengken nyekseni, kersane mungkin boten wonten napa-napa sing hubungan kelawan akad utang piutang kala wau. Bikum kelawan sira kabeh. Dadi sing asale kanca nggih pancet kanca, sing asale dulur nggih pancet dulur, iku nalikane mungkin boten wonten masalah ing dalam akad piutang. Lah termasuk jalan kersane boten wonten masalah nalikane akad utang piutang, yaiku mau ana sing bagian nulisi, ana sing bagian nyekseni. Wattaqu lan becik wedya sapa sira kabeh Allah ing Gusti Allah fi amrihi ing dalem perintahe Gusti Allah wa nahwihi lan wa nahyihi lan nyegahe Gusti Allah. Napa-napa ingkang diperintah dening Allah sampeyan lakoni, napa-napa sing dilarang dening Allah sampeyan tinggal. Wa yu'allimukumullah, kuwi nek gelem ngono, wa yu'allimukum lan paring ngerti ing sira kabeh Allahu sapa Gusti Allah. Di sing perintah dilakoni, di sing larangan ditinggal, niki mungkin dikei dening Allah ilmu sing jenenge ilmu laduni, dadi takwa. Masaliha umurikum ing pira-pira kemaslahatane pira-pira perkara sira kabeh. Dadi gampangane sangat membantulah piye bisiti kula panjenengan niki dituduhno ning perkara-perkara sing maslahati teng kula panjenengan. Wa yu'allimukumullah ay masaliha umurikum. Berarti mafhume nalikane kula panjenengan boten takwa teng Allah, sing perintah ora dilakoni, sing larangan malah dilakoni, niki mungkin nggih ora dituduhno ning perkara-perkara sing maslahati teng perkarane kula panjenengan, tapi malah napa dituduhno ning perkara-perkara sing mandharati teng perkarane kula panjenengan. Niku nek mulai dari awal wis perenggaweane nglanggar, ora nuruti perintah Allah, mboten ngindahno, mboten ngedohi larangane Gusti Allah Subhanahu wa taala. Wa yu'allimukumullah. Halun muqaddaratun au musta'nafun. Kadang-kadang wong iku ngerti tapi piyambake niki pura-pura ndak tahu, mergo piyambake niki mengedepankan duniawine tinimbang ukhrawine. Akhire piyambake ngelah-ngelah piye bisite nglakoni perkara sing sesuai dengan kesenengane nafsune. Niku mungkin mawon piyambake mboten nglampahi dawuh wattaqullah wa yu'allimukumullah. Jadi sering duraka teng Gusti Allah, sering maksiat teng Gusti Allah, sering ninggalaken perintah Allah, sering ngelakoni larangane Gusti Allah Subhanahu wa taala, akhirnya berakibat dados pribadi ingkang awon, sehingga piyambake niki piye bisite meninggalkan kebenaran, piye bisite piyambake niki memperjuangkan kesalahan. Niku gara-garane ora gelem takwa. Nek gelem takwa mungkin wa yu'allimukumullah, dikai ngerti dening Allah. Ngerti apa? Ngerti perkara-perkara sing maslahati teng perkarane piyambake, yakni perkara-perkara sing hubungan benjang nalikane kula panjenengan teng akhirat. Jadi sing dipikir akhirate mboten dunyawine. Wallahu utawi Allah bikulli syai'in kelawan saben-saben suwiji-wiji
alimun iku zat kang mirsani. Allah mirsani kelawan kuwabeh perkara. Nalikane kula panjenengan utang piutang mboten wonten sing nulis, mboten wonten sing nyekseni, terus akhirnya mungkin wonten cidra, mungkin wonten ngapusi, wonten napa istilah nggih hurur di dalam akad utang piutang kala wau. Allah Subhanahu wa taala tetep pirsa walaupun ora ana sing nyekseni, walaupun ora ana sing nulis. Wallahu bikulli syai'in alim. Wa in kuntum ala safarin wallahu alam. Bismillahirrahmanirrahim. Dugi pundi? Tadi. Qala Khalid bin Ma'dan ya. Qala ngendika sapa Khalid bin Ma'dan, sapa Khalid bin Ma'dan. Wa kana lan ana Muadzun sapa Muadz la yukthiru iku ora ngekeh-ngekehno sapa Muadz min tilawatil Qur'ani saking maca Al-Qur'an. Kama yukthiru kaya uli ngekeh-ngekehno sapa Muadz min tilawati hadzal hadisi saking maca ikilah hadis. Wa dzikrihi lan nuture, wa dzikrihi fi majlisihi lan nuture ikilah napa Muadz fi majlisihi ing dalem majlise ikilah napa Muadz kalian Sayyidina Muadz. Hadis niki di bulan baleni diwaca kersane napa Sayyidina Muadz selalu eling nek ngamal niku sing penting ikhlas. Mergane ternyata sing ditampa niku nalikane kula panjenengan amal kanthi ikhlas. Falamma sami'ta, sampai Sayyidina Muadz luweh kathah maca hadis niki tinimbang maca Al-Qur'an. Ya ilmune nggih sampun mumpuni, istilah nggih namung dados pepiling piye bisite piyambake niki tetep ngamalake ilmu ingkang dipun duweni. Falamma sami'ta mongko ing dalem semangsane krungu sapa sira ayyuhar rajulu he wong lanang wa kullukum dzalikar rajul bihadzal hadithi nabauhu wa kullukum utawi sekabehane sira kabeh dzalikar rajulu iku mengkono-mengkono wong lanang bihadzal hadithi kelawan ikilah hadis al-azimi kang gedhe nabauhu apa ceritane al hadis al-kabiri kang gedhe khataruhu apa bahayane al hadis al-alimu kang nglarakno atharuhu apa labete al hadis alladzi tatiru kang mabur lahu krana ikilah hadis al-qulubu apa pira-pira ati. Dadi nek atine sampeyan betul-betul ati ingkang napa nggih tesih steril umpamane bersih niki mungkin nalikane maca hadis niki sampeyan susah. Dene kok atine kula panjenengan boten susah nalikane maca hadis niki nggih perlu dipertanyakan ing dalam keresikane atine kula panjenengan. Isih pancet gak napa mempan, gak mangsah nggih pun alamat berarti saking atose atine kula panjenengan. Mergane ati iku nek atos niki mboten nampi apa mauidhah, mboten nampi pitutur. Soale sampun wonten tutupe, naudzubillah min dzalik. Lah tutup-tutup kala wau niku muncul saking kemaksiatan. Nalikane kula panjenengan nglampahi kemaksiatan niki mungkin wonten titik, wonten nuktah, wonten titik kecil ingkang nemplek teng atine kula panjenengan. Semakin kathah maksiat ingkang kula panjenengan lampahi, semakin kathah nuktah-nuktah kala wau ingkang wonten teng atine kula panjenengan. Terus kaya napa nalikane
maksiate kathah, nuktoe kathah. Akhire atine niki dadi peteng, isa-isa malah ketutup. Nauzubillah min dzalik. Mulane wonten dawuh al maksiatu baridul kufri. Kemaksiatan adalah pakpose kekufuran. Yakni kemaksiatan adalah pengantar orang yang melakukan kemaksiatan menuju kepada kekufuran, sehingga sangat dikhawatirkan mati su'ul khotimah. Naudzubillah min dzalik. Lan aku pengen atine padang ya bikathratis sholati wa ta'ati wa tarki malin nafsi min syahwati. Jadi memperbanyak sholat, terus memperbanyak taat, terus memperbanyak meninggalkan kesenengane nafsu. Niku nek kepengin atine resik, kepengin atine padang, cekne gampang nerimo pitutur. Nek gampang nerimo pitutur, mungkin nggih mpun ora usah dikandani, piyambake langsung melampah piyambak, ora usah diobrak, piyambake langsung ngelampahi piyambak, ora usah nunggu diangkat dadi pengurus, piyambake wis semangat ngelakoni ibadah. Wa tahayyara lahul ukul, wa tahayyara lan bingung, wa tahayyara lahu marang ikilah hadis al ukulu apa pira-pira akal. Wa tadi kulan rubek an hamlihi sangking mikul ikilah hadis asuduru apa pira-pira ati. Dadi nangis terus tiang-tiang ingkang sae nalikane maca hadis niki, kuwatir nek amal-amal sing dilakoni mboten dipun tampi. Delok leh amal sing dilakoni teng hadis kala wau sampai mencorong, diiring malaikat puluhan, atusan, tapi mboten ditampi. Napa malih kados amale kula panjenengan niki kaya napa mungkin. Jadi amal pas-pasan, terus masalah diterima ndak nggih dereng saged dipertanggungjawabkan. Qala wa tajza'u li haulihi nufus lan ngersula li haulihi krana medenine ikilah hadis an-nufusu apa pira-pira ati. Fa'tasim mongko becik cecekelan sapa sira bimaulaka kelawan bendera sira ilahil alamina kang dadi pangerane sekabehane alam. Wal zamlan becik netepi sapa sira albaba ing lawang pitadharrui kelawan DPDP wal ibtihali tegese DPDP wal buka ilan nangis ana al-laili ing dalem pira-pira mangsa bengi wa atrafan nahari lan pira-pira mangsa rina. Dadi nek bengi nggih melek tahajud witir donga munajah teng Gusti Allah Subhanahu wa taala, nek rina nggih ngoten ma'al mutadarriina sertane pira-pira wong kang DPDP al mubtahilina kang DPDP kabeh. Fa innahu mongko sak temene kelakuan la najata iku ora ana slamet iku maujud min hadzal amri saking ikilah perkara illa bi rahmatihi kejaba kelawan kawelasane Gusti Allah. Nalikane kula panjenengan usaha bertakarrub ilallah subhanahu wa ta'ala, mungkin lak dituntun dening Allah, wattaqullah wa yu'allimukumullah mau. Dadi nalikane wedi ning Allah diweruhno dening Allah ning perkara-perkara sing maslahati teng kula panjenengan. Nalikane ngamal ora pamer, nalikane ngamal ora sum'ah kepengin terkenal, nalikane ngamal krana Gusti Allah Subhanahu wa taala. Iki nalikane dibantu kelawan taat, dibantu kelawan munajah, dibantu kelawan at-tadarru wal ibtihal. Mungkin dituduhno ning perkara-perkara sing maslahati teng kula panjenengan. Keumpamane ngamal nggih usaha krana Gusti Allah Subhanahu wa taala, boten krana manusa. La najata min hadzal amri illa bi rahmatih, ora ana slamet iku maujud min hadzal amri saking ikilah perkara illa bi rahmatihi kejaba kelawan rahmate Allah. Wala salamatalan ora ana slamet iku maujud min hadzal bahri saking ikilah lautan
illa binadrihi kejaba kelawan peningale Gusti Allah Subhanahu wa taala wa taufiqihi lan pitulunge Allah wa inayatihi lan peduline Allah. Mula fatanabbah mongko becik tangi sapa sira min raqdatil ghafilina saking turune pira-pira wong kang lali. Wa atilan becik paring sapa sira al amra ing perkara haqqahu ing haqe al amr. Wa jahid lan becik merangi sapa sira nafsaka ing nafsu sira fi hadhil aqobati ing dalam ikilah al aqobah dalan ereng-erengan al mahufati sing medeni la allaka supaya sira la tahliku iku ora rusak sapa sira ma'al halikina ing dalam sertane pira-pira wong kang rusak. La ya wong ning donya urip namung sekedap, ning donya urip namung sekedap, ibarate lunga mampir napa ngombe terus mungkin bakal urip selawas-selawas teng akhirat. Nalikane teng akhirat pilihane namung kalih tok, nak ra ning neraka ning napa swarga. Mosok sampeyan ndak iso mikir nalikane saiki isih ning donya. Kok men seneng-seneng wae, gak mikir iki kok aku nek mati terus piye. Gak mikir kok aku nek mati niki manggon ning neraka apa manggon ning akhirat. Wal musta'anu utawi kang dijaluki pitulung iku billahi kelawan Gusti Allah ala kulli halin ing atase saben-saben tingkah. Fa innahu mongko sak temene Allah khairu mu'inin iku luweh bagus-baguse wong kang nulungi. Wa huwa arhamur rahimina utawi Gusti Allah arhamur rahimina iku luweh welas-welase pira-pira wong kang welas. Wala haula wala quwata illa billahil aliyyil adzim. Wala haula lan ora ana sumingkir saking kemaksiatan iku maujud. Wala quwata lan ora ana kekuatan ngelakoni taat iku maujud illa billahi kejaba kelawan Allah al aliyyi kang luhur al adzimi kang agung. Kula panjenengan saged ngedoi maksiat niku nggih Allah. Kula panjenengan kuat ngelakoni ibadah niku nggih Allah. Mulane la haula wala quwata illa billahil aliyil adzim niki waca terus alal aqal sampeyan waca ping 350. Faedah sak kata-katae paling rendah yaiku napa ngilangake teng kesusahan. Ngilangake teng napa kesusahan. Wala haula wala quwata illa billahil aliyil adzim. Jadi ora ana istilah susah mungkin nek angger dinane sampeyan maca la haula wala quwata illa billahil aliyil adzim. Faedah banget katae. Apa malih sing urusan masalah rizki. Wa jumlatul amri wallahu alam bisawab. Ya Rabbana atarafna bi annana aktarafna wa annana asrafna ala ladha ashrafna fatub alaina tauba tasilu kulla hauba wastur lana al-awrati wa amini raw'a waghfir li walidina rabbi wa mauludina wal ahli wal ikhwani wa sairil wa kulli dhi mahabba aw jiratin aw suhba wal muslimina ajma'a amin rabbi yas fadla wajudan manna la biktisabin minna bil mustafa rasuli nahza bi kulli sun salla wa sallam rabbi alaihi adal hamdi wa alihi wa sahbi aidata tashiz walhamdulillahi fil bad'i wat tanahi al-fatihah.